rasane malam bangun tresno. Tutup pondo tutup rupo mong atine dadi totaline. Kuya prukon setio pepindane mimilan mintuno. Wes jamak lumprae yen wong urip coba lan godane gede suprandene ora nganti dadak dadi gawe. Rino wengi dadi ati wong prasaja tulus babutene dasare gemati momong putra alus babutene. Petinggi anyar aku. Dadi petinggi anyar tapi rakyatku mau sidik. Warahmatullahi wabarakatuh. Padha-padha, Bro. Padha-padha. Oke, ku yo bento. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo-monggo Mbak Kaji, monggo. Al-Fatihah. Pun dek wau napa? Ya ket sore lah, ya ket esok kan di sakmene wong ketoprak itu raya sedina sewengi ya. Kok janur gunung kadingaren enten perlu nopo nggih mbah? Iki ana perlune iki ameh nyewok uang aku. Nyewok sinten nggih? Sing gelem. Kowe ora mikir kahanan no. Mikir kahanan nopo wong sampean ku tak golek ya ora ana kowe. Oleh goleki nondi? Aku ki goleki kowe ana godhong jati tak bukai. Lha bosik. Wong kok golek-golek ora ana. Malah me tak kurepi. Alhamdulillah. Aku ki goleki sampean ki ana godhong jati tak buka. Perlune aku mung goleki kowe. Mbok anggap ungker ta apa kok. Ono wong kok digoleki ning sor godhong jati. Nganti aku mlebu ning gone wong omahe wong mburi mah lho. Ana kekep ya tak bukai lho. Heeh, aku tunggale pitik klenger ya. Ora ono. Kok ora bablas mengguri. Ana peceren ora mbok ukre-ukre. Nek menawa aku selulup ning ngono. Dhewe tunggale cacing apiye? Lah wong ana wong goleki wong iki ya umume ning gone kantor ta ning ndi ngono. Wah. Gayamu ning kantor lho, gaweanmu macul le kok. Lho, ndak pe wong macul gak oleh ning kantor. Ning kantor apa? Yo nek wong macul yo kantore berarti Tegalan. Tegalan ana kantore? Yo ana jenenge gubuk iki wong nek ngaran iki kantor, tegese kantor iku panggonan. Nek wong tani panggonane macul berarti Tegalan. Berarti kantore wong tani iki Tegalan. Lah ya mbok gubuk ngono ae kantor. Yo dhewe ya nek gubuk iki rak panggonan sing dienggo ngiyup ngono. Kaya pegawe. Lho wong pegawe ora pegawe yo ning kantor gak masalah. Kaya wong ameh ning kopi ae coy. Do mangkal ning kantor. Ning kantor kopi lho. Iya gak apa-apa. Kantor iki pengertiane iki panggonan. Oga terus peh kantor iku terus kaya nggone pegawe ngene gak. Semua orang ki entuk muni kantor, mergo kantor ki panggonan. Kantor ki ya pantes kaya aku ning kantor, petinggi anyaran-anyaran tindak kantor, Pak Inggi. Ya percaya aku mang yo dikabari kowe jare ning kantor polisi ya. Dongamu kok elek ta kowe? Ki pengen tak pecat dadi rakyatku apa piye? Lho, aku wis gak dadi rakyat temek. Aku wis pindah tempat. Lho pindahan ta kowe saiki? Wis aku saiki
Bocah iki gak roh. Wah, aku saiki wis wong kok kowe ku pe saiki sukses lo lali aku. Lho, ana dek rakyat kon ilang dine iki bento tapi ya petinggi iki. Biasane kowe anggere dina ngopi moro rene diluk-diluk moro rene. Nek jaman biyen kowe urung dadi petinggi, nek dadi petinggi kan kudu ngerti pindah pilae. Ngajen ki najeni najano kulino kanca ngopi nek wayah-wayah nganu kan ana rakyate kan diajeni wong petinggi kok. Lah iya kok kok dengaren kok eling aku. Jane ana perlu apa? Lah perlu apa? Lah wong iki omahku kok perlu apa? Lah kowe kok nyanyi ning kene emang lah apa? Tak darani wong ngamen aku metu. Iki omahmu piye? Lah mulane aku muni waalaikumsalam iku mang berarti omahku ana tamu gak uluk salam. Iki jane mang wose ndak piye ya? Berase apa? Was are. Lah was iku dak beras piye? Iki mang critane lakone dagelan. Kowe dadi petinggi le. Ya. Lah kok aku ning ngemam. Lah kowe rene lah apa? Dagel. Loh, ya Allah Gusti, ana petinggi kok dagel. Eh, sembak-sembake. Engke kok nek dibayar sembak-sembake dhuwit gelem. Ora dibayar dak gene wong ora petinggi tenan ae. Loh. Sembak-sembake. Iki mbake-mbake kowe iki dadi gimak nganu paimen. Paimen dadi gimen. Yo. Aku dadi petinggi ngono lho. Men-men. Yo nggi-nggi. Men-men. Ginggi. Wah, nek digabung apa ya? Ngimin. Oh kok, jane ana perlu apa kok jalur Gunung Kadingaren nganti kaget aku. Layak mau jalake. Perenjak ngono kok jalak. Lah duwe ku jalak kowe. Jalak ngopo? Manggunge kok banter. Banter wong salake do diadai tas kok ora manggune banter. Iku ak. Ning nguri pau, tunggalem jeruk mbok adai plastik. Gak aku dumbek kek. Dumbek lah. Lah wong dagelan kok disugati dumbek kok diadai tas. Lah gek tumun iki aku. Trae wong ora gawe dumbek ora sida nggawa mulih kok. Lah perkara ne. Dadi dilinggahi cacah kok. Tak delikno ning sor karpet. Masane gombal apa to do linggah dienggo turon. Syukur. Tak delok iki geping kabeh. Syukur wis sing sitok mang gaweane cewilik tak gue ping tak tangisi kowe iki mang kena opo le diet no diet piye trae dumbeke wong kene iki yo cilik dawu-dawu wong lah saiki dumbek gegedan ya kowe ora sedeng mangane mangane yo wangel ana apa napa iki ketoke kok susah yo susah yo susah ora yo nek dipikir yo ora usah susah wong wis kelakon ae lah apa. Ono apa to? Loh, sampean iki piye jarene petinggi kok ora roh iki lho. Rakyate jenengan iki sing jenenge Giman bakul areng iki mati bojone Sani. Giman mati? Alah alah telat kowe kok iso. Wis matine ndek nganane iki wis telung dinane kok. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Rok ijo. Giman iki mati, Win. Alah mbah dikandani malah ngandani aku. Kowe iki tak kabari nek Giman mati kok malah Giman iku mati, Men. Ya Allah, lah wong aku kaget le, Men. Kaget ora semaput. Lah pek kaget dak terus semaput no. Lah umume ngono. Sing tak pikir gak perkara matine Giman. Lah sing mbok pikir bancakane pitung dinane nek telung dinane niki wis tak bancai, wis tak manaki, wis tak dongak-dongakno nekakno santri 35 juta. Wah, apik lho kok akeh men to, Min. Lah wong santrine sing teko yo mok 5 kok undangane akeh ngono. Tapi wis mbok rumati, wis mbok bancai. Yo wis nalikane Giman mati, yo mbok dusi. Gak, adoh dhewe. Kuasa anu drok-drok malah kondo aku kok mejite gek nek ciduke yo, Min, ngono. Iki piye to? Lah kok iso mayit mati kok adoh dhewe lho. Lah umume ayo mami ya didusi. Lah wis serah kok takok. Lho, lah ya maksudku aku ki takok. Ya tak dusi ya. Mbok dusi. Wong akeh sing melok ngedusi. Alhamdulillah, terus mbok buntel mori. Enggak. Buntel apa? Gedhong-gedhang tak godhok. Setengah mateng winuk lho iku. Dak malah kaya lontong. Ya dipuntel morinya. Pirang meter? Tukuku 8 meter iki mesti kanggone mok 2,5 aja ana turane ameh mbok nggo seragam. Lah aku kok malah mbok amuk leh, Min.
Yo mumi pirang meter yo sak cukupe karo mayit biasane loro, loro setengah, loro seprapat. Lah dak ngono ah. Sak tali ben aku ki legono mergo giman wis tak anggap dulurku. Yo mbok sembelehke kewan. Wis belehke wedhus. Lah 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 apa wedhus kok. Lah mbok beleh napa? Kirek. Ya Allah, men men wong mati mbok belehno kirek. Lho yo kowe gak roh. Sabdane Rasul. Kirik kuwi haram ya men mungguwe wong Islam. Sing kandha sapa? Mbah Kiai wis nate kandha, nate dawuh. Aja meneh kok daginge wong ilrek nek kulit najis lho. Wong kurang pengalaman. Kirik iwake iki ora haram nek dinggo lawuh mangan. Nek dinggo surungan ngombe haram. Dadi iler kirik regane larang, timbang ilerem. Larang ilerik-irik nggo tombo penyakit ngalah mbok men begini malah mbok bantah wong mati ku momo ya dibelehke wedhus sapa apa ngono wedhus karo kirik jarene iki ya wong mati iki ana reinkarnasi utawa kehidupan berikutnya. Kehidupan berikutnya kuwi mlebune nyawa mbok nyawane sapa mlebu ragane lah. Sak mlebune nyawa ning ragane menungso sing wis reinkarnasi iki kudu butuh pengawalan utawa butuh sing jaga ragane. Saiki nek jaga ragane iki wedhus cara ana setan sing arep nggodho raga iki mang dak ora iso nandangi mbak mok ngene mbek mbek setane senengen malah dicandak didol ning pasar ponan ngulaan. Iya iya. Nah nek kirek. Lah nek kirek mergo kirek iki terkenal jegoke nek wis dijegoki mesti terus ngerah. Delalah raga dilebone nyawa dicegat setan, setan ameh nggodho ragane ki mang mergo ana kirike dijukuki, setane senengen perkara kirike terus diasem-asem ngono. Wong kowe yo aneh. Wong edan. Lah kowe yo njaluk wong. Eh ya wis wancene. Wis kabeh mau ginari sing Gusti. Ya wis pepes teneng mergo kabeh menungso kan bakale mati. Kulu nafsi dai khotul maut. Kabeh menungso kabeh awak-awakane ning alam donya manggone sak nduring bumi sak ngisoring langit maut kuwi bakale mati. Iya tak dongake men kanggo dulurku giman. Lan donga muga-muga ya padang dalane jembar kubure ya men. Jlomprongno mayit nek ngono taram. Kok iso jomprongno mayit iki lho. Donga kok padang dalane jembar kubure. Lah umume ndongakno wong mati apa ora ngono? Alah-alah. Ning dinggon iki nek ndongakno wong mati ya padang dalane jembar kubure. Iku jenenge salah kaprah dinggo wong berah dadi lumrah. Lah kok saged? Lho iya, Dik. Dasare. Ya iya, saiki nek ndongakno aja padang dalane jembar kubure. Lah terus nek ndongakno wong mati piye? Peteng dalane ciut kuburane. Bener nek rupamu susah manuk yo. Lah timbangane kok malah kaya telek pitik. Wong kok ana ndongakno wong mati nek peteng dalane ciut kubure iki lho. Lah iki lho. Mayit lara kabeh. Lho justru malah aman. Lho lah kok saged? Saiki tak takoki. Piye? Mayit mati ketak dikubur. Nek kowe ngandakno padang dalane, padang dalane. Malaikat sing teko arep nakoki. Mergo padang langsung roh. Eh iki mayit anyar. Mergo padang. Jembar kubure nyemplung mak blung. Nggawa godo gedhi jek sedeng mergo kuburane jembar. Takoki man robuka. Takoki sapa ora iso jawab keperuk mayite. Beyel bebas mergo padang. Ketara mayite keprukane ya kenek mergo jembar kuburane. Mayit melayu ning dinggon tetep kecekel, ndliya ning ndi tetep kecekel mergo ketok wong padang dalane. Iya ya. Ha saiki nek kosok baline. Peteng dalane ciut kubure. Lah nek peteng dalane ciut kubure, mayit mati gletak, malaikat medun ape nakoki mergo peteng dalane bingung. Mayit iki mang dipendem ning ndi kakek ngene-ngene. Mergo peteng. Iya ya. Saya-saya kok ciut kuburane ape nakoki malaikat gak ngarah sedeng. Piye nek nakoki? Aja neh kok godone, wonge ra sedeng. Ora neh cara ditakoki kleru. Ora mungkin.
dulur-dulur kene sok mben ditakoki malaikat orang ngarah kena gadane. Lho, lah perkarane godone malaikat iki sekrupe wis tak kendhoni. Oh. Wong grame ngoprok mlebu wet. Wong iki nek omong iki mbok sing tenan. Aku ben ngira. Saiki logikane lho ngene ya. Kepo ngerti godone malaikat? Roh. Bentuke piye? Ndlundeng to bendol-bendol. Iku apa iku? Gadah. Sosis tapi piye kok? Nah, ana malaikat kok godone sosis. Ngene lho Pak, jenenge ndongakno wong mati iki ya padang dalane jembar kubure iki maksudnya kok ben malaikat iki ora oleh ngajar ora kepenak iki ora. Sing tegese padang dalane jembar kubure iki wong jenenge ning kono iki ning alam barzah. Ben supaya kepenak ngono lho. Dadi mayit ora sempit, mayit sing husnul khotimah. Lah mayit sing husnul khotimah ndongakno ae. Mergo wong urip iki sing sangune ora bondo donya. Sangune ya mung ngamal ngibadahe nalika ning urip ning donya. Ah iya. Ngono lho, ben padang dalane iki ben supaya dilindungi karo sing gawe urip. Ngono lho men, kurang luwihe ana nek mayit dilindungi karo sing gawe urip terus lho. Jarine Mbah Yai kok lho, men aku tau ngaji. Dilindungi. Mayitku nek wis mati ning yeah. Alam barzah ya le, najan apa ora ana wit-witan hawane panas. Najan kena panas nek amale akeh. Kuwi krasa adem men. Ngono sapa? Eh ra percaya takono Mbah Kiai nek ra percaya. Nek asaku ya anggere dadi apa diusap karo keringete Nabi Muhammad ya iso adem. Pirang liter iki keringete. Kok literan keringet kok literan? Lah jane dienggo ngusap. Walah sekali ngidu ya toh kebanjiran nek Muhammad. Tegese ngusap kuwi iso dadi penganute. Lah iya. Iso dadi kekasihe Muhammad. Lah ya kurang luwih kaya ngono. Melu tuntunane Rasulullah. Mergo Rasulullah Nabi Muhammad iki nabi sing akhirul zaman. Akhirul zaman. Sing bakal ngentasake menungso-menungso sing gelem manut ajarane dhewe. Lah ya mulane kabeh menungso bakale mati. Wong nek wis ngerti dalane mati, menungso kudu piye men? Ya kudu ndonga, ya kudu ngamal, kudu apa wae. Mergo dalane pati, apa dalane wong bisa masuk swarga, mlebu swarga ki kan kudu gelem ngamal. Wah, ya salah kudu men. Apa meneh pangerten, kudu iso ndidik bocah sing kleru men. Lah kok kleru? Apa hubungane to men? Saiki edan. Kuwi sing edan. Lah takonku piye? Menungsore bakale kabeh mati. Mati. Wong nek wis ngerti dalane mati, menungso kudu piye? Ya iku mau kudu ngamal mergo wis roh ancang-ancange. Kleru. Digedhekno ngamal. Salah. Lah kok iso? Kleru no. Lah iya piye isane? Ya balik. Lho kok balik iku? Dalane mati ya. Peteng ra ketok balik no. Ya dikubur sik ah, lagek balik. Lah takonku piye? Menungsore bakale mati. Nek roh dalane mati. Nek ngerti dalane mati, wong kudu piye? Balik. Lah iya balik dalane mati ya. Mergo buntu ya. Buntu. Lah iki sing digegem wong mati ki apa? Sing digegem wong mati ki cetha nek amal saleh. Salah. Ngibadahi nalika dunya. Salah, salah. Salat sembahyang. Salah. Salah ngamal anak yatim piatu. Salah penyatu piatu nih sop. Salah abeh ngono. Aku ki rong ngomong wis salah. Pokoke ya salah terus. Ya wis aku kapok. Lah iya. Apa sing digegem wong mati? Jangkrik, walang. Lho kok iso? Yo jajali kowe mek jangkrik karo walang gegem mati ta ora? Apa sing digegem wong mati? Mati jangkrik. Oh iya ya. Lah iya sing kandha wong mati gegem apa sapa? Bales kowe. Ya ora bales wong ditakoki tenan-tenan malah nyrekal. Wong ya wis wong perkara ngono wis. Sing penting ki aku perkara apa? Perkara apa? Pitung dinane gimana? Ah santai. 40 gimana nganti satu se pendak pisan pindho sak teruse. Ki aku bingung. Sapa sing gelem ragati mergo wis maratuwane sak keluargane iki wis gak gelem akon-akon. Nek perkara ragat aku sing nanggung. Bojone bareng yo gak enek aku wis ngrasak. Nek perkara bojone gampang kok digoleki bareng-bareng. Goleki piye wong aku wis ronggone malah kewempuin ndase. Lah manggone bojone ning ndi? Nang nggone Gajah. Oh,
Kok ngerti nek nggone gajah, kok tak kok manggone bareng anane gimana mati iki perkara. Tak kok bojone ning nggone karton Kediri, Kraton Kediri, Kraton Kediri. Tak kok kono ana sing gak trimo karo giman darani nggawa bojone padahal yo yo wong aku sing ngeruh. Wajar karo antek-anteke ngantek giman kaya tukang ngecat kebruan cat iku. Ngabang beranang terus nganti mati iku ya. Iya wong tak tambah. Ya wis ora apa-apa wong ancene ginarise giman kaya ngono. Ya matur nuwun. Ora ketang piye awak dhewe wis ditimbali dulur-dulur. Oh iya. Rumput Malang, Pak ya. Iki lakone sampean sing dijaluk. Sampean dadi lakon giman-gimin dodol areng. Ya kaya ngene iki mau critane wong iki mergo ora rampung iki didokumen karo syuting loro iku. Ono syutinge piye iki, Mang? Lho, syuting lho iki. Ora ketara lah nganggo mireng-ireng kok. Oh, iya. Haa, ya wis. Matur nuwun sedaya panitia penyelenggara Sutakoh Bumi, muga-muga sak rampunge nganakake tasakaran Sutakoh Bumi tansah pinaringan bumi sing subur makmur gemari palo jinawe murah sandang murah pangan. Amin. Amin. Pun mboten ngersakake lagu. Bapa monggo. Ingro. Kyai Amar Sudi. Amar Sudi sapa? Pripun Mbah Yai? Iya, kowe tak takoki. Salat iku madhepe nanti mendiluk. Ya bener nek salat mendiluk ngene, ora ana silat to ngene. Nek kok narada. Ya. Tak kasih satu buah lagu. Ya ya, sing cekak ning rancak. Sing cekak rancak ya. Ya emang lho, cah wedok-wedok mang wis apa lagune wis dangdut-dangdut kabeh campur dangdut, sari. Dangdut heeh. Heeh, iki kayak campur sari sing kepinuk sing campur sari sing kepinuk ya. Lagi ngetren. Apa judule? Rembulan. Wah, lagune sing piye? Oh, ya. Oh iya, lagune sing piye? Rembulan gak ro. Ya aku kira ngerti kok. Monggo kanca-kanca musisi. Rembulan manis buah rembulan. Rembulanek ditanam petani di atas hutan. Eh, rembulan iki ra ngono apa nek sing anyar iku? Nane nane nano rembulan ing wengi. Lah ngono. Tansah dadi ati. Henda paras manis sesemlan kuyumu. Monggo kanca-kanca satu buah lagu rembulan engko nang teruske nglakon nggih mergo jame wis sing arep sahur dik mang lho wayahe sahur sing ape poso minggu poso minggu ora poso minggu. Pede berpuasa terus bo lek to dibenake lah melodine wis muni daloreng neneng neneng BT rembulan bersinar lagi. Oke, satu buah lagu ada rembulan. Rembulan kerja bareng bersama Badrus Audio Sound System, juga didukung sepenuhnya bareng bersama salah satu video syuting kita malam hari ini yang udah ngedukung live-nya Wahyu Manggolo. Napa nyuwun sewu? Hah? Sarjana Record, terima kasih kerjasamanya. Production Record. Nah iya sing record gitu, syuting production. Anu, soundmu. Oh alah kere yo. Mas aku sone gangguan kok piye kok. Aku yo kaget lho. Aku kipas-kipas kok ana angin tek kok. Kok ora sedangane yo. Gawe gedeke kancane. Karo guyone tukang. Ya Allah le mbok mbok. Wong ana ketoprak apike ne kok malah turu le kowe. Eh, tukang boten jilbab yo. Delok yen iki sesuk nek ditakoni ketoprake apik nih. Wah, apike pol aku nganti keturu. Ya Allah. Ngene iku mangke do gremeng perkara nyambel kok. Lah kok iso? Nyambel mangsa lombok larange mbok jaluk sambel terus tak ngenekno.
Mbok padha pedese ning regane murah. Tukokno Remason apa PPO aku. Wong edan iki. Lah aku disambelno ya winuk ya, aku kepengin teh. Dene wong kene nek mau masak jan luar biasa. Yuk. Pak Yogone siap yo. Lanang wangi tansah anyep seni indah paras manis asem lan guyumu inambah reng batin tan bisa lareke yakti nimas ora ono liyane. Yo, dansah yo. Tapa panetramu nembus ing atiku, agawe aku mung mikir ne sirahmu. Cahyane rembulan kalah lawan esmu, among lima. Hawa ning jero batin menyetan sah sesandeng. Ya mung karo nimas, hatiku mung kanggo nimas. Dalam supaya tresno iki bakal nimas, nanti anaknya papa.
dalan supaya tresno iki bakal kasembadan. Rembulan ini aku malah ndungu kabar. Ono kabar saben jam 4 sore biasane cah cilik-cilik mesti moro langgar moro masjid do ngaji. Iki goro-goro mayite giman glamprangan iki cah cilik-cilik wis ora gelem do ngaji, wis lawang do dilebeni, wis mbuh piye iki. Wah, bahaya iku. Wis bahaya, wong wis tak omongi bolak-balik tak kon malah lampune mati, Min. Biasane iku angger lampu mati iki mesti ana barang-barang sing ora genah mesti do metu kok. Kowe iki beden-bedeni aku ae malah. Kok medeni la opo wong trahe padha-padha wedine ya dawur kene. Apa ji? Ya Allah Gusti. Temet-temet Jepang bayi. Mas aku gak tuku hiasan dinding ngono kok. Iku pocong iku ngawur. Eh, pocong iku. Wih disoteng ya. Ya ya ya, Sukun Production. Kalah saya kowe ketingam. Ya ya ya, Mbah Kaji. Kaji gelem nyoteng lho ngene kok iya. Oke, sanga siji, Mbah. Sanga siji ya. Besok metune sanga siji, Le. Eh, Reneo. Alah. Dadi mayit tek kemenyeke ra. Eh, iku mayit e mbok godhoi lho. Lah, Rene. Ngajur ini man ngomong kok bisa iku mang rukoy sopo mbok gawir ini iku tak takoi takoni Min, setelah menjadi mayit kamu berada di neraka apa surga? Neraka. Oh, neraka. Lebu neraka. Dalam neraka bagaimana perasaan Anda, senang apa susah? Senang. Sebabnya apa Anda senang? Enak. Kok enak, ada apa aja? Begengge. Pemirsa. Seorang mayit. Mayit tobo wawancarai. Enak iki ana mayit diwawancarai. Sampean iki tak omongi wis ora usah medeni cah cilik-cilik sing arep mara ngaji, lunga ngaji kae do wedi gara-gara sampean metu. Ngene. Piye, Man? Kowe loro bojo, Amin. Ra butuh. Wong aku ndelok kancaku giman ndek bojo ya mati remuk kabeh kok. Dak, Amin. Lah terus carane golek bojo piye? Kowe ben penak, aku tak nunut karo kowe. Ora duwe bojo terus golek piye carane ning gone anu iku apa jenenge biro jodoh. Ah, iki anake Ratu Kediri ra ilang. Anak Simunun. Ilang. Ana nek wong ilang iku piye? Dicolong karo Brandal. Terus kowe rono, engko tak ewangi. Golek Brandal. Iya. Jaluk karo putrine iku. Heeh. Lah kowe ngewangi aku. Iya. Carane kowe engko gedruko lemah ping telu. Brek terus metu semute. Loh ya. Kowe gak metu. Aku teko, Amin. Ngono? Iya. Tenan? Iya. Janji lho ya. Ayo jonggol ya nek putri. Thank you.
Yeah.
Jumpa neng-neng, apa yang males bojoku? Lah kok metu? Pripun iki?